aduh klinciku ya nduk umi iki ya semangat ya bocah iki ayo le semangat nganti kebablasan rung kok ngadeg barang wis ngadeg ora apa-apa semangat ya nduk ya nggih Pak. Nah ngene nduk iki mau ana ingkang kepareng mundhut nah wonten pamundutan mboten panyuwunan ing pamundutan saking menika assalamualaikum badhe nyuwun langgam kelinci ucul Mbak Umi Hapipah nggih. Nah nggih. Kula Lutfi Asyari saking Ponorogo, Kecamatan Kota. Saking grup kesenian karawitan dan pedalangan Sri Manunggal SMP 1 Ponorogo. Nah, ya nggih. Kancane Umi iki. Nggih. Kelinci ucul siap ta, Nduk? Nggih Pak. Ya sak bawani ya, Pak. Mboten Pak. Kok mboten ki piye? Komplite sak bawane Mbak Narto Yasa lak sak bawane komplit langgam ngono. Dereng saged Pak bawane. Lah ngono anu nyuwun pambiyantu karo para penggarong. Penggirong. Oh iya penggirong. Ya matur salah siji tudingen sapa bebas. Ya. Mas Joko Pak. Oh iya Mas Joko. Tulungane sing bar bethok arisan. Nah iya. Dan ya. Ya engko digilir harap. Ayo, monggo dipurwani Mas Joko dhisik. Ya, ya. Kelinci ucul. Enggak. aduh klinciku rasaku
Pondo elok ya nduk apal to Nggih, mboten entek, Pak. mboten entek ya wis ora apa-apa pancen ya sik sinau saka akeh tembang ya nduk Nggih, Pak. nanti ora apal pancen ya jaman saiki iki lek waranggana ki tuntutane luwih berat tembang klasik ya menguasai tembang ala sekarang ya kudu apal Nggih, Pak. tur ora mung nembang tok kudu ditambahi egolan barang Nggih, Pak. dadi sinden luwih rekoso ning yen dalang kuwi luwih kepenak saya-saya yen gara-gara to limbukan suwe iso alih profesi dadi MC lah kuwi lho Nggih, Pak. heeh nggih Pak ya jan bocah ayo ngono ya nduk bukan ana nduk yo Ngobengi kutha langsung ref lho referen ref kasih Mbak Umi Hafifah. Cek diselani sing bernapaskan Islami. Pinarak. Ya. Apa? Kunci surga. Weh. Mumpung pengendangnya mangkat. Ayo. Pengendangnya Pak Sur saiki. Ayo. Elok. Ya wis penting mlaku kabeh jalan kabeh lah ya. Monggo, Cok, diaturaken Miftahul Jannah kunci surga. Tetus. Miftahul Jannah
Gusti kang maha kuwasa anuti bulan suci sarta pitutur agama seger tenan ya, Truk. Nggih. Nggih, matur sembah nuwun, matur sembah nuwun. Ana sing mundhut ya kuwi Trisna Sesideman, Truk. Oh iya, siap. Bawanipun kula nyuwun dumateng Mas Siswanda, Mas. Nah, sampean menika ugi dalang hebat potensial saking Ponorogo, rakanipun Bu Sukesi Rahayu. Wah, ya. Mas Wanda. Ayo. Luar biasa. Ya, Mas, dandang gulane, Mas. Enggak. Wiwitane handerek sang peke priya bagus kang olah budaya sowan menyang kutha gedhe Bantara terus kayung-yung selendang kuning kang saking nane swara kurang pramana ning wasis angrum marang bendara diasu lestya pijer ngincangake halis yuk terus sasidam Sukesi siap tuh. Ngadeg Pak Dalang. Oh iya lali aku. Kita tampilnya penyanyi kita dari New Madangkara. Malah tawa ya iya. Ya kono ta ora masalah wong ya mboten dosa. Luwe becik patah Marang
Ya. Ya, Bu. urip ana Selfie siap Jawa Timuran laju. Wanci magrib dango sembahyang menyang kali nyangking ngotimbo. Nah, iki pamundhute Pak Kamplok. Ayo. Mumpung sih urip nanggapa wayang sok yen mati munggah suwarga. Kuwi ngono omongane wong golek duit. Tunak jaitun metune penak bayare yo selfie. Koyokan bapake
seniman asal dari kota Karanganyar. Pagelaran ini untuk persawan, semoga persawan tetap berkenan. Paling penak temanten baru iso nikmati yen bulan madu. Jam 7 wis mapan turu, lampune dipateni tangane yemet rambu. Dunduring randune garing, salung pring go susah bajing. Ana arek wedok rambute dikriting, bareng kodanan kaya kucing gering. Otok-otok uninga sandal kayu jenenge teklek, tela garing arane gaplek. Wong wedok metu bengi jenenge betah melek. Cekap semanten hitungan kula menawi lepat nyuwun ngapura. Dibuka terus ngangge kopiah ngono sing dhuwur kopiahe. Karo tangane iki mubeng ngene iki. Cethuk sak bedor ya seneng. Cethuk Mbah Petik ya seneng. Ha iya cara mbiyen. Heeh, Ludruk Trijaya. Ha iya. Lah temenanan. Nggih. Yo berdiri bertiga antarane Mbak Selvi, Mbak Astri karo Mbak Anis yo dalam pepeling. Oh iya, ya pepeling. Pepeling ngadeg. Lho ndang ndudek piye to? Ayo. Lah ya apa? Ayo gerake dipola. Ayo kanan kiri. Ayo. Yo diaturake gandeng dandang gulane mau wis. Yo ditutup nganggo pepeling. Ya. Monggo to, dados. Abdi Solo. Iku perintah agama.